Nang tak soteng iki. Mau tak lebokno YouTube. Apa sing delek e? Ya delek ya pete bol. Nek. Bujine mati sapa? Wis dah main dah kok. Cepet disoteng yo. Ayo telek endi iki? Dat gelis apa?
Ora jeneng iki aku temen bunge lho. Yo semacam mas pe. Kok iso? Ora kenal. Lah mandek iki.